Bapak, Ibu, lan terus dere ingkang kinasih, sugeng pepanggian kalian kulo Pendeta Eli Subagio saking GKJ Sidomulyo Sragen wonten ing renungan patintenan Sabtu Winedhar dinten Senin 3 Juni 2021 kanthi jejer nyaosake pisungsung. Dene waosan kapendet saking 1 Samuel 2 ayat 11 dumugi 17, Jabur Mazmur 139 lan Rum 9 ayat 19 dumugi 29. Wondene natsipun menika kapendet saking 1 Samuel 2 ayat ingkang angka 17 mekaten sabdanipun. Dadi dosane wong anom loro iku gedhe banget ana ing ngarsane Sang Yehuwah. Amarga banget nyepelekake kurban kang katur marang Sang Yehuwah. Bapak Ibu lan para sedherek, murwat apa ora pisungsung iku ora gumantung karo gedhe apa cilike pisungsung. Jer gedhe utawa cilik iku relatif, ora bisa kanggo patokan. Kanggo wong sugih, duit 100.000 iku sedithik, mung cukup kanggo tuku pulsa. Dene mung kuwe wong mlarat, duit 100.000 iku akeh lan pengaji banget. Bisa kanggo nyambung urip seminggu, malah keporo luwih. Mulane yen menehi 100.000 marang wong sugih, iku mung digeguyu. Koso baline yen menehi 100.000 marang wong mlarat, anggone ngaturake panuwun ora rampung-rampung. Malah uga banjur ngaturake panuwun ana ing ngarsane Gusti Allah. Mulane Gusti Allah ora mawang murwate pisungsung iku saka gedhe lan cilike pisungsung. Nanging kepriye anggone nyaosake? Apa kelawan ati kang ikhlas lan kebak panuwun syukur sinartan kumandel menawa panggulawenthahing Gusti ana ing uripe iku keporo nyoto. Ora masalah yen to bisane nyaosake mung sedithik miturut peparinge Gusti Allah. Kaya kang katindake dening rondo mlarat ingkang nampa pangalembono saking Gusti. Ngaturake pisungsung kang gedhe dhewe. Margo nyaosake saka kekurangane malah nyaosake kabeh duweke lan kang dadi panguripane. Bilai menawa diberkahi akeh, anggone misungsung mung sedithik. Amarga sanyatane ana sapirangan kang dadi hak utawa kagungane Gusti ing sajroning berkah kang tinampi. Aja pisan-pisan kumawani nganggu apa kang dadi kagungane Gusti Allah. Apa maneh kanggo ngujo hawa nafsune dhewe. Awit Gusti Allah njeksani kang mangkono iku. Dosa kang gedhe banget. Contone iya kaya anak-anake Imam Eli kang nyepelekake apa kang dadi hak utawa kagungane Gusti Allah. Wusana nampa bebendune Gusti kapraloyo awit saka dosa lan panrake. Payu nyaosake pisungsung kelawan murwat. Amin.